Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampai gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas gesang sesarengan ingkang begja rahayu, gesang sesarengan sing bahagia. Derek Gusti tentu salah setunggal tujuan ingkang kula panjenengan idam-idamaken injih menika panunggalan kalian Gusti piyambak ingkang asung kawilujengan, ingkang asung kabegjan. Yen Injil kala wingi nyariosaken kados pundi Petrus, Yakobus lan Yohanes ngraosaken gesang sing sakeca awit panunggalan kalian Gusti Yesus ingkang ngetingalake kamulyan dalem, tentu kula panjenengan nggih kepengin ngraosaken sing mekaten. Derek Gusti tentu dipun wiwiti wonten ing alam donya menika kados pundi tansah saged berjuang kanthi setya tutburi Gusti lan ngetingalake menapa sing dipun tindakaken Gusti piyambak lumantar gesangipun sabdo-sabdo dalem lan pakaryan-pakaryan dalem. Anggenipun saged ngraosaken sekecaning panunggalan kalian Gusti betahaken perjuangan. Simbah-simbah nate paring nasihat jerbasuki mawa beya. Yen awake dhewe pengen urip mulya, urip basuki kudu ana beyane, ana bayarane. Tentu beya menika sacara harafiah saged dimaknani duit. Yen awake dhewe pengen mangan enak neng restoran sing larang, kudu duwe duit akeh. Yen pengen sekolah dhuwur, ya kudu duwe duit sing akeh. Pengen tuku kelambi sing apik, ya butuh duit sing akeh. Kamulyan dalem Gusti ingkang dados idam-idaman kula panjenengan sami nggih betahaken beya. Beyanipun sanes arta ning kados pundi kula panjenengan wantun ngorbanaken diri, gesang lan sedaya ingkang kula panjenengan gadahi kangge nggayuh kamulyaning Gusti menika, supados kula panjenengan sansaya wantun nilar sedaya pepinginan-pepinginan kadonyan, ambisi-ambisi pribadi lan ngemongake menapa sing dadi kersaning Gusti. Lumantar waosan Injil dinten menika, Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem kados pundi gesang derek Gusti sing dikersakake. Para murid katuntun supados nglarasake gesangipun lan kanthi menika pantes anggenipun derek Gusti. Monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Kunjuk ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 16 ayat 21 ngantos dumugi 28. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid mangkene, sing sapa kepengin nderek aku kudu selak diri, manggul salibe lan tutburi aku. Awit
Sing sapa ngeman uripe bakal kelangan, nanging sing kelangan uripe krana aku bakal nemu. Apa gunane nguasani salumahing bumi nanging kelangan uripe? Lah banjur apa sing kena kanggo ngijoli uripe? Sebab putraning manungsa bakal rawuh ngagem kamulyani Rama dalem didherekake para malaikat. Ing wektu iku saben wong bakal diparingi pituas miturut lelabuhane. Aku kandha sak benere, padha-padha sing ana ing kene iki, ana sing ora bakal ngalami pati nganti tekan titi mangsane weruh putraning manungsa rawuh ing kratone. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kanthi cetha sanget kados pundi nderek Gusti ingkang dipun kersakaken panjenengane. Wonten 3 perkawis ingkang dipun sebut Gusti Yesus. Sing sapa kepengin nderek aku kudu selak diri, manggul salibe lan tutburi aku. Menika 3 perkawis sing kudu. Naminipun kudu berarti kewajiban, boten namung sekedar anjuran, ning keharusan. Mila kula panjenengan sami lan para murid jaman semanten dikersakake sing sepisanan wani selak diri, utawi ing basa Indonesia menyangkal diri. Kados pundi murid-murid dalem dikersakake supados anggenipun nderek panjenengane ora gumantung apa sing dirasakake, sing dipikirake, sing dipingini, sing dadi ambisine dhewe. Menika kudu diilangi kabeh. Yen boten saged selak diri, awake dhewe ya mesti mung sakarepe dhewe. Simbah-simbah rumiyin supados saged selak diri dipun upadi kanthi poso, kanthi sesirik. Lan wonten ing pasamuan suci awake dhewe saben prapaskah utawi ing hukum kanonik menika saben jemuah menika dados wektu kanggo poso lan sesirik. Ning kanyataanipun kadangkala ing mangsa prapaskah wekdalipun kangge poso sesirik awake dhewe sok-sok malah nglanggar. Menika dados tandha yen awake dhewe durung bisa selak diri. Pas aku ngelih kepriye carane ben tetep setya ora mangan, ora ngemil, ora ngombe lan sapanunggalane. Ingkang kaping kalih manggul salibe. Menika tandha pangorbanan. Nderek Gusti menika boten lajeng ujug-ujug kepenak. Ing jaman rumiyin salah setunggal motivasi dadi wong Katolik rikala penjajahan tasih gadhahi kuwasa ing bumi Indonesia, motivasinipun entuk bulgur utawa mie utawa panganan liyane. Saengga lajeng tiang-tiang jaman semanten pengen dadi Katolik merga weruh wong Katolik kok uripe kepenak, saben-saben entuk bantuan panganan. Utawa ing jaman salajengipun tiang-tiang sami nyawang ningali bilih wong Katolik kok uripe tentrem, keluargane rukun, terus do pengen dadi Katolik ben tanpa sadar bayangake nek aku dadi Katolik mengko keluargaku otomatis rukun, tentrem, ayem. Nah, Gusti Yesus paring pitedah bilih nderek panjenengane kudu wani manggul salibe. Nderek Gusti ora gampang, dadi wong Katolik ora gampang. Mila nggih kedah wantun berjuang. Lan ingkang pungkasan Gusti ngajak supados murid dalem Gusti nggih tutburi Gusti Yesus, ngetutake Gusti Yesus, ngintil Gusti Yesus. Mbuh Gusti Yesus le tindak menika wonten pundi para murid ya bisane mung ngetutake.
Mbok mungkin pengin nenggon liya naminipun murid kudu nglarasake pepinginane kalian menapa sing ditindakake Gusti Yesus. Lan sedaya menika betahake apa sing dingendikake Gusti Yesus, wani kelangan urip. Yen awake dhewe menika tasih ngeman urip, nah awake dhewe ora bakal bisa dadi murid dalem Gusti. Umpamane kemawon udan-udan arep sembayangan lingkungan dilalah udan, terus kan awake dhewe mikir, waduh mengko nek masuk angin, mengko nek klambine teles, mengko nek malah watuk flu lan sak panunggalane, terus ora sida budal sembayangan. Nah menika lak ngeman uripe. Pinuji Allah sak menika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.